apa-apa ora lara nduk. Lara apa? Jenglengan. Ayo ngukli-ngukli. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jaga. Selamat malam Mas Yuda. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Bayu. Amin ya robbal alamin. Mas syukur wonten ngarsanipun Gusti. Kula panjenengan iso ketemu wonten Keras Wetan mriki. Alhamdulillah wa syukurillah. Mugi kawilujengan katentreman lan kabahagiaan tansah kajiwa kasarira dumateng keluarga ageng Bapak Gunaryanto lan Ibu Tutut mandhapipun dumateng temanten Sarimbit. Mugi tansah pikantuk berkah rahayuning Gusti satemah dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Allahumma amin. Mas Yuda. Nggih. Bejo bejane wong tuwa niku yen iso mala keramake putrane menangi nggone ndaupke putrane Mas. Leres. Nggih ta? Nggih. Mula kula panjenengan nulak dhateng lekasipun panjenenganipun Bapak Gunaryanto tuwin Ibu Tutut. Nggih. Sebabe apa kok panjang umur merga penggalihe semeleh ora kemurungsung rasane. Leres. Aja to nampa rezeki paribasane nampa pacoban wae tetep disyukuri niku umate Gusti sing pancen hebat tenan Mas Yuda. Wah saestu kok Mas Bayu hebat niku mboten kados Pak Carik. Kula nek nimbali cekap Pak Carik ngoten mawon. Mpun buntas mpun rampung anggenipun netepi darmaning pini sepuh. Wong kewajibane wong tuwa darmane wong tuwa siji paring asma sing becik kanggo putrane, loro maringi ilmu utawa nyekolahke, sing nomor 3 nikahke lamun wis dewasa. Wah panjenengane pun buntas pun rampung anggenipun netepi darmaning sepuh. Amin. Pak Carik jan hebat luar biasa. Hebat. Napa melih menika mapan wonten desa sing paling atos. Desa paling atos Keras. Oh iya, nggih. Desa Keras, masyarakate kompak, guyub rukun, dasare sing kagungan kersa Pak Carik kalih Bu Tutut juragan pitik. Amin, amin, amin. Nek kula kalih panjenengan ditanggap karo Bu Tutut juragan pitik wis ora ngentekno telek sak truk. Wah, diaturi kok. Saestu. Apa anu Bu Carik nimbali awake dhewe iki upil apa? Awong kene iki paribasane ngempek iyem ketrimane Bu Carik ale Pak Carik kok. Nggih, malah kepara kala wau sampun wonten usulan panjenengan mengke mboten sah kesusu kondur rumiyin. Nggih. Awit napa panjenenganipun Bapak Lurah nggih badhe manggi panjenengan maringi DP kagem taun ngarep. Ora gawe-gawe lho, aja ngono. Lho, lah saestu lho pripun? Bapak Ibu setuju nggih? Taun ngajeng Pak Lurah setuju nggih? Pun rasan-rasan nggih cekap panjenengan kula kalih Mbak Niken pokoke kumplitane nggih ngeten iki. Oh, ngaten. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niku dadi dongane awake dhewe, Mas. Nggih, Keras to daerah Keras mriki isih kersa gelar wayang, isih kersa gelar pertunjukan tegese piyai kene iki ayem tentrem kahanane. Saestu wong desa Keras niku desa maju. Nadyanto desa Keras niku desa sing maju. Listrik sudah masuk desa. Ternyata bareng tak selidiki neng Keras niki tesih usum ting.
Oh, isih ana ting. Tesih kathah ting. Nggih. Angger esuk ngono nek nggo kanal ting ploweding ngono niku. Nggih, heeh. Ya ngeten lho, Mas. Pripun? Piyayi mriki tegese nampa kemajuan zaman Nggih. ora ninggalke marang tinggalane para simbah-simbah riyin. Saestu. Niku Wah. ora lali karo mula bukane nalika durung ana listrik nggih to. Nggih. Niku ting iki sing dienggo madangi. Leres. Mula niki dadi apa peling awake dhewe lali sumber bakale ketiwasan. Lali sumber ketiwasan. Dadi wong maju ya kena. Ning aja nganti ninggalke marang mula bukane biyen, ngaten. Nggih. Ya Oh. contoh ya piyai kene wajan, piyai Grapyak Semanak, nadyan sore maudan Nggih. semanten para pamirsa dalu menika sing ngancani awake dhewe nggih. Alhamdulillah isih akeh Mas Yuda. Boten ngirangi guyub rukun lan tandha tresnane dumateng budaya nyatane sing kepareng rawuh sakmenten kathahipun menika mratandhakaken bilih desa keras menika masyarakatipun guyub rukun ayem tentrem. Amin. Ning Nggih. niku Mas Yuda. Nggih. Kula ngemutke dhateng para pamirsa sing tengen panggung hati-hati nggih. Nggih. Nek sing kono lho Mas, sing nek kok madhep sampean kiwa kae lho sing kono. Nggih, sing kiwa nggih. Kok nek gemujeng apa keplok ya hati-hati nek kepleset ndak nyemplung kali. Nggih. Wah, jantenan kok. Malah sekeca lho Mas. Heeh, kowe abot Para napa mriku sederek-sederek dulur-dulur sing mirsani wayange malah penak ae. Lah piye penake? Masa enek ndelok wayang kok karo mancing bareng. Iya. Wah, wis jan Nggih. penak tenan kok. Alhamdulillah. Luar biasa menika saking guyub rukunipun tresnanipun dumateng panjenengan napa melih masyarakat keras menika benten kalian daerah lintunipun Mas. Menapa bedane? Alah saka mongsone daerah liya niku sok seneng gegeran, sok seneng tawuran, tapi nek masyarakat mriki kondusif guyub rukun. Amin. Daerah liya karo tangga sok gak gelem nyopo, karo dulur sok gak gelem akur, tanggane tuku kulkas atine panas, tanggane tuku gelang atine melang-melang, tanggane tuku kalung atine bingung, Nggih. tanggane tuku ceret lho mencret. Niku Mergo saka ora akure isine iki mung ngeri atine kuwi. serik. Ha Nggih. nyonto kaya pacarek. Pacarek niku gak duwe sifat serik, tumindake sarwa apik, dasar sing wedok usahane pitik, duweke sithik diklumpukne kanggo nanggap wayang kulit. Insyaallah barokah tambah apik Allahumma. Amin, amin. Wah, jan. Mek- Nimbali Mas Yuda iki ora rugi. Mboten rugi, malah sing rugi kula. Lah piye ta? Ngejak coro keton iki gak omong blas. Ya Ya, Allah Coro. Gusti, nuwun sewu lho Kakang blekok moncrot. Ora sampe moncrot. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono tok. Kakang blekok cemet mbok katuran ngendika wong iki wis awake dhewe karo Mas Bayu kok Aku iki iso. suwe lho ora ketemu karo Mas Mondol. Uwangen aku iki karo Mas Yuda. Lah iya. Mas Mondol Pripun Kula iki suwe ora ketemu Mas Mondol. Nggih. Kula niku kangen Mas. Kali Mas Yuda niku kangen. Ngomong Nyatane iso dadi sicak panggung iki ya arang-arang. Arang-arang. Wong lari sih ora jamak kok. Nggih, panjenengan semanten ugi mulai saka tresnane panjenengane Pak Carik kalih panjenengan kula nggih mboten piyambak. Lah jenengan lah mboten sumerep to Mas. Apa? Masyarakat iso guyub rukun, pakliran wayang kulit iso jenjem tentrem, Nggih. masyarakat iso manunggal dados setunggal. Niku gara-gara sinten lah gak ngerti. Sapa sing jalari? Lah niki Wah, Mas Mondol nggih menika salah setunggale dagelan sing menungso raine kaya cok bakal. cok bakal ndoke siji kok. Lah ndokmu pira? Loro. Ya geceken sitok to kok iso. Kalau enek Mas Bayu ke Selamat lho. malam Mas Mondol. Ye, selamat malam Mas Bayi Ijo. Bayu Aji kok Bayu Ijo. Mas Bayu Aji. Bayu Aji kok Ya, Bayu Ijo. Bayu Aji. Nggih. Ora nggih sehat to Mas Mondol? Alhamdulillah sehat. Nggih syukur nek panjenengan sehat. Mas Yuda, Nggih Mas Bayu nggih. malam ini sangat luar biasa. Luar biasa. Napa mboten luar biasa panjenengane Pak Carik hebat kok. Panjenengan wau rias teng pundi Mas? Transit teng pundi? Lah kuwi mau ning daleme sapa teng kali Daleme karawitan? putrane pembarep Nggih. Mbak Tika Nggih. kalah tumbas dalem utawa tumbas omah lawas. Saestu. Wah, lawange diukir, Wah. cagake diukir, Ah. jedinge tak kira ya diukir to Mas. Lah kena diukir to lha apa ora? Mboten diukir niku Lah wau. jebule Dipangan rayap.
Ya ora to. Yo Nggih. diukir. Ora. Wah hebat garwane ngasta polisi. Betul. Luar Nggih. biasa. Heeh. Namung saged turun rembug raketang mung klungsu-klungsu nderek udu. Napa, Mas ndedonga. Yuda? Mugi-mugi keluargeng Bapak Carik Sarimbit Ibu anggenipun kagungan kersa saestu pikantuk berkah rahayuning Gusti satemah temanten kekalih dados temanten ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Saiki Amin. genti kowe. Ndang, ngono. Bisa omong apa ora iki jane cangkem apa bedok iki kok dienggo omong ki lho wong kok Dungane mantene. ya ora ketang mong sethithik ki awakmu klungsu melu udu ngono lho. Apa nek bandare kok kon wudu? Lho ngene iki Ya lah, dijamu mulai main celek ta. jenenge klungsu melu udu ki awakmu ki nyumbang apa ngono lho kanggo Pak Carik. Pangan dhewe arek sumbangne Pak Carik. Ngene lho, kowe saka omah rene iki oleh-olehmu apa? Nggo Pak Carik kuwi lho. Wong kula niki mriki malah golek lho Mas kok nggo oleh-oleh. Oh alah, Koe wis karepmu ngono. Kowe iki keluargane Pak Carik ki ben piye ngono lho. yo ben ngono ae. Alah sampluk tenan kok wis ngene iki lho bocah kok iso. Tegese ki usahane ben saya maju dikapakne. Disurung. Maju. Mas enten kabel lecet ta? Nggo apa ta? Gue nyetrum cangkeme cah iki lho. Jak omongan kok renek benere blas melu ndonga. Yen cara aku tumrape aku ngrasuk agama suci, tak dongakne barokah Allahu laka wa barokah alaika wa jamaah bainakum fil khair. Muga dadi keluarga sing kebak barokah lan dikumpulke karo wong-wong kang saleh. Allahumma Amin. menak lancar. Ayo kowe donga. Nganggo basa Arab kaya awakmu. Lho ya kudu iso ta? Dikira ora iso apa? Kanggo temanten to ndonga. Iya kanggo temanten. Ayo piye coba dongane. Rungokno. Oh nggih. Iya kok iso. Iya ya aku ora budek. Bah bocah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Kok iso malah Menclek iki. Kene iki keras wetan lho. Sing kene oke santri lho. Oke santri para alim ulama ki oke lho. Godange para kiai, kedunge para alim ulama, akeh para santri, akeh ngulama lho. Tembungmu sak klimah kok nyocok rasane ngati iki lho. Kowe iki lho ndongakne manten piye? gak krungu to mang aku ndonga banter ngono. Piye to njajal piye? Rungokno. Bismillahirrahmanirrahim. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Lho, krungu ora? Cah kocluk, cah gendeng, cah kentir. Kuwi ngono jenenge doa tidur, doa arep turu. Cah kocluk, cah gendeng, cah kentir. Ngerti ya, manten nek radang turu kapan metenge. Oh iya bener. Bener. Ketoke sak teleraman. Sak celeraman. Lambene Mas Pondoli kaya mawut. Ning kuwi isine bener gitu. Wisi napa to lambe kaya ngene kok mawet wong bentuke kaya jumbleng. Wong ki Lambe kok jumbleng. Mas yo dikaya ngapa awakmu ki cara nyambut gawe utawa cara wong omah-omah ki kan luwih suwe saka temantene. Mesine kan kowe iso menehi tutur sembur. Ayo mbok nuturi. Nah. Tutur sembur iki piye ning manten ngono. Ula apa ya kok nyembur. Tutur sembur ki maksud iki kata mutiara lho. Kata mutiara kanggo temanten supaya rumah tanggane bahagia ki kowe kan duwe resep. Oh, alah arek masak terus tetek resep. Resepe anu nasi goreng Ngene. Kata terakhir nggo manten saka jenengan apa wis? wareg bongko ya kata terakhir. Wong jak omongan kok angel iki mu dicopet ngene ae lho kok iso. Kanggo ndonga temanten ki lho, cara konsepmu ki piye? Lah kabeh wis enek kuncine kok Mas. Weh edan tenan kok. Kabeh iki urip ning alam donya iki kabeh enek kuncine. Tegese wong omah-omah sadurunge omah-omah lan omah-omah kuwi ana rumus utawa ana kunci. Ana rumuse ana kuncine. Matematika apa piye kok rumus? Nak ngentahi. Nak ngentahi. Kok adene tekoni ya sing tenanan wangsulan kok. Rumuse apa? Rumuse wong omah-omah, kunci wong omah-omah saurunge dadi manten kudu piye? Yo, tetep kuncinya hanya 3. Apa kuwi? A, B, C. Weh, Lho, manten mbok tukokno kecap nggo ngecroti matamu ngono kowe. kunci wong dadi manten Kunci kok. ada 3. 3. A B C. Kuwi enek Apik. maknane. Enek maknane. Enek karepe. Enek karepe. Wah edan tenan kok gundul ki kok iso. Wis Nggih. mari kok. Karepe apa? Karepe apa? Huruf yang pertama adalah A. A.
anak loro kudu padha senenge. Weh. Iya, bener. Bocah loro lanang wadon kudu padha senenge. Mergo wong dadi manten iki ora iso dipaksa rasane. Betul, Mula betul. kudu padha senenge. Padha Oke. senenge. Nggih. Nek wis bar A terus B. B. Bapak Ibu kudu merestui. Wow. Bapak Ibu Kudu merestui mergo restu wong tuwa ki padha karo ridone pangeran supaya anak turune dadi keluarga sing bahagia. Amin. Bapak Ibu kudu merestui. Terus A, B, C saiki. C cukup dibawa ke KUA. Sah. hebat Munggo pripun nyambung, Mas. munggo ing negara. Hebat. Iya, Wong iya, modele ndas-ndasane kaya cilok ngene lho kok iso. Ngawur. Tembung sak tembung iki kok ya iso lho kok iso. Ngene masa gak cilok. Nggih. Ngawur ngene kok cilok. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadaan 500-an langsung mbok dilat. Takro lencung sirahe ya, Mbak. Tahu. Enak. Tahu bulat. Kuwi sadurunge duwe mak dadi manten. Heeh. Konsepe ABC. ABC. Lah nek wis diwisuda pinangka temanten wis sah menurut agama lan negara, konsepe Wis apa? omah-omah Wis omah-omah. tetep A B C. Lho kok ABC nah. Kabeh rumusnya ki A B C. A yang pertama, Anak istri yang diutamakan. wow, nek Nggih. wong omah-omah. Nek wis omah-omah. Yo, wis Anak omah-omah. istri harus diutamakan. Terus B, Bungah susah dilakoni wong loro. wedan jelas nggih. iku. Pak Lurah medun langsung menehi DP iku jelas. Jelas DP panjer to. Heeh. BP dupa. Kira-kira A, B terus saiki C. C. cinta sekali untuk seumur hidup. Weh. Kabeh ya. Anak kuncine. Mosok ya kangge wong omah-omah tok. Ora wong omah tok. Lah apa? MC bareng kuncine ya mung ABC. MC protokol, Protokol. dalang manten. Dalang maten ya cukup ABC. A yang pertama, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh iya, pembukaan. Pembukaan. Terus B, B, Bapak-bapak, ibu-ibu hadirin sekalian, bageke. Bageke. Terus C, cukup sekian, terima kasih. alah. lah kok cekamen. Cekak awas kok. Oh iya. Ngono kok jare kena kanggo patuladan ki lho. Nggih. Kowe iki ya nuwun sewu, kowe iki pernah tuwa, temantene iki pernah enom. Paling tidak kowe iki sebagai wong tuwa iki kudu menehi pitutur sing apik karo wong sing luwih enom. Sebab wong tuwa iki pengalamane wis luwih akeh, ibarate mangane uyah wis akeh. Mulane wong tuwa nek karo wong enom ki mesti apik wong tuwa. Nggih to, Mas? Ayo mesti no, Lah. pengalaman hidup iki wis akeh kok. Lah dalah. Loh, Piye, ora Mbak? wis temoto atine. Piye balenono oleh ngomong mau kok gak patek genah aku. Lho, wong tuwa ki pengalaman hidup sudah banyak, mangane uyah wis akeh. Mulane wong tuwa ki nek karo wong enom mesti luwih apik sing tuwa tinimbang sing enom. Wis mesti nek wong tuwa luwih apik. Ya jelas ta. Tenan yakin wis apik. Yakin. Kowe ngerti sengkuni. Sengkuni nek Mas Bayu paham nggih Mas Bayu Ya ngerti sengkuni kok. Ngerti sengkuni ta? Ngerti. Kowe ngerti Puntadewa. Puntadewa ngerti. Sengkuni karo Puntadewa itu endi? Tuwa Sengkuni Apik endi? Sengkuni karo Puntadewa. apik pun. Oh Ah. iya Mas. Oh iya bener ya. Iya. Oh, Sik, Mas, nuwun sewu ya Mas. Ya. Ngaplongo. Karepku ki sing mbok nggo conto ki aja wayang kulit kene iki. Sing Lah, mbok terus? nggo conto ki daharan sing disuguhne mau lho kan kena kanggo conto to. Apa wae nek sing enom contone kaya pelem, kaya buah, kaya apa gedang mau. Kuwi nek sing tuwa kuwi piye rasane? Legi, Nek enom sepet, pelem nek tuwa. Lagi. Nek enom kecut. dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kuping mundhul kowe. Dadi panganan apa ae Nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. nek tamongi. Apa? Bojomu ning omah tau kelan bung. Tau nyayur bung. Sik rada rono Mas, rada rono. Sik. Ngene lho ya Mas ya, pelem ya. Pelem, Kuwi nek tuwa legi. Legi. Nek enom kecut, gedang nek tuwa. legi, Nek enom sepet. salak nek tuwa. Lho, legi, Nek enom sepet. dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu, hup aja mbok bantah. Dadi panganan apa ae nek tuwa Luwih enak tinimbang sing enom. tak takon aku.
Takono. Bojomu ning omah tau nyayur bung ora? Tau kelanjangan bung ora? Ini lho ya Mas ya, pelem ya Mas ya. Ya, pelem pelem. kuwi nek tuwa legi. Legi. Tapi nek nom kecut. Kecut. Gedang kuwi nek tuwa legi. Legi. Nek nom cepet. cepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Panganan apa ae nek tuwa? Enak tinimbang sing enom. Sik aku tak takon. Bojomu ning omah tau kelan bung ora? Ini lho ya Mas, pelem ya Mas. Ngene nah pelem nah. Yo. Ngene. Lah aku wong ngawi, aku wong geneng, jangan bung ya tahu to senenganku to koe. Tahu ya? Tahu. Ke sing nom apa sing tuwa? Jenenge bung anak pring ya sing enom. Kok gak sing tuwa ben enak ben nyocok cangkemmu. Wis ngene iki. Apa yang menungso kon mangan gedhek. Wong kok enek menungso kon mangan gedhek iki ya. Nuwun sewu nggih Mas Bayu nggih. Awakmu ki mbok ya aja kaya ngono. Sing mbok derekno ki Mas Bayu lho. Ki Bayu Aji Prasetyo ki dalang kondang saka Surakarta. Kowe iki tindak sapecak tembung saklimah muno-muni kudu sing sarwa ngati-ati. Tugas dalang ki ngudal piwulang. Piwulang sing luhur, piwulang sing becik. Kok sak penake kowe karo dalang? Lah terus karepe? Lho, dalang ki gawean sing abot lho, Mas. Aja nyepelekno dalang lho kowe. Dalange abot. Abot. Abote dalang nggih endi apa ngangkati gamelan? Apa usung-usung gamelan? Apa notoni debok? Dalang teko kare lungguh karo hung cek kok muni abot. Apik lambene iya. Ngone 80 lho ora entuk dinyang blas. Wis gambar kijing apa piye kok? Ngono lho. Ini iki lho sing perlu diluruskan ngeten iki lho, Mas. Telek bebek, kok sik nek omong aja waton jebles ae. Lho, sampean dadi dalang apa? Lho genah abot to ya. Mripate melek tangane nyolahke wayang sikile jejake keprak. Lah ya gone apa turu? Wong ya melek teko esuk. Enak sing turu. Tawane sing turu ya terus ditinggal mulih ngebis. Tegese abote dadi dalang ki kok ora perkara Abot ki usung-usung. dhewe-dhewe. Ora angkat-angkat. Dalang ki nyuwara terus nganti tekan pada esuk ki nyuwara terus. Lah sindene kok apa bisu? Wong ya nyuwara teko esuk. Muni teko esuk Yohan. Kok muni abot dalang? Ngene lho. Angel jak omongan iki. Dalang ki abot ngono lho, Mas. Abote dalange apa ngangkati gamelan apa ngusungi debok? Karek nyapa? Teko lho kare lungguh karo hung cek tok tok. Ngene kok muni 80 dinyang ra oleh kok. Ngene iki lho. Lambene nek omong ngono kuwi lho nyepelekke ngono kuwi lho. Abote dalang ki kok ora perkara usung-usung gamelan atau debok. Abote dalang sing tak maksud abot, sukses lan orane pagelaran bengi iki kuwi tergantung dalang rungokno ndul kupingmu. Ya ora iso. Lho kok ora iso? Ora iso. Suksese pagelaran bengi iki ora perkara dalang. Lah perkara apa? Perkara genset. Lho kok Enek malah dalange, enek yogane, renek jensete opar garingan. Pedhot gorokane no Mas. ya, Eh. tenang. Wis. Pentingi genset. Berarti sing penting ora dalang. Ora Sing penting apa? genset. Nek ngono sing penting ya ora genset. Lah apa? Sing penting solar, enek gensete, gak enek solare, apa arep mbok uyui gensetmu? Ya ora iso murup. Ora iso murup. Dadi sing penting solar. ora iso. Sing penting pom. Enek solare, ora enek pome, lehmu arep tuku nang ndi? Nggone bakul brambang. Ora enek. Aduh. Berarti sing penting apa? Sing penting pom. Nek ngono sing penting ya ora pom. Lah apa? Sing penting lemah utawa bumi. Nek gak enek bumi, arep mbok encepne ndi pommu. Ora iso dibangun. Lah, sing penting bumi. Nek ngono sing penting ya ora bumi tok. Lah sing penting apa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Ya entek nek tekan ngono ya wis entek. Mas, entek mbok parane rono. Lah, Digawe rono ya sentek lho kok ya. ya ora nang para rono sewengi utuh mung engkel-engkelan tok. Klungsu melu udu. Gliak-gliak watone. Kecandak. Gremet-gremet Watone slamet. Ah. Mula kabeh iki penting. Nggih, Gitu. nggih. Kaya dene wong sak awak sak kujur iki. Nggih. Meripat duwe kewajiban dhewe, irung duwe kewajiban dhewe, lambe, tangan, sikil duwe kewajiban dhewe-dhewe. Leres. Dalang yoga sinden pelawak niku wis ana nggone dhewe-dhewe, ora perlu dibanding-bandingke gitu. Betul. Duweni tanggung jawab sing abot kabeh. Kaya dene Mas
Yuda. Nggih, Eh, nggih. Ya duweni tanggung jawab. Betul. Mergo panjenengan kuwi duweni kulawarga, nggih to? Nggih. Nyambut gawe sing apik, satemah para pamirsa seneng atine, sok bakale ditimbali meneh. Amin. Nggih. Loh, sampeyan dhewe wis seneng kok aku kok. Lah nggih. Luwung ngoten mengke ngene Pak Lurah, luwung ngoten mawon. Piye? Sok nggone Pak Lurah ra nggo Aku aku. karo Mas Bayu tok. Ah, Pak Lurah tak bacok. Lah. Ya Wong kene iki yo kancane. aja nesu. Ora nesu, ora nesu. Tak goleke kanca, Mas. Saged, nggih, nggih. Nduk niken salindri ben ngancani kene. Maka. Jebul kae sing tanti-anti wis teko mrene. Babar pisan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Duniken. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Kok iso melu masuli Kok iso melu lho sing didanguhi Mbak Niken kok iso. Wong awake dhewe iki wong Islam nek wong nguluk salam yo dijawab kok iso. Apa kabeh nek uluk salam wajib dijawab? Lho, wong Islam iki nek wong nguluk salam kudu dijawab. Enek salam sing gak wajib dijawab. Salam apa wi? Imam karo makmum pas ataqiyat akhir, imame assalamualaikum, makmum sok waalaikumsalam. Oh, kok enek sing ngono kuwi ya ditulis karo malaikat. Piye? Kocluk. Mbak Niken. Oke Mas Bayu. Alhamdulillah iso ketemu enten mriki, ketemu ning Ngawi meneh. Alhamdulillah Mas Bayu. Semoga Mas Bayu sehat selalu panjang umurnya. Amin, amin, amin. Tambah jembar atine, Amin. tambah sabar. Amin, Nduk. Oleh niki wau kula nderek jenengane nggih rati-rati sedih asine. Lah kok susah ki ngopo? Aja sedih to, Nduk, Nduk. Nggih kelingan napa Mbah Hanom kan wingi kan nate napa jenenge Sanjang to teng Nggih, kula lek heeh. anu tak anteni Nduk mengke anu dolan ning gone Solo. Nggih, Oh, heeh. Lah kok dereng mriko. Nggih, heeh. Nggih, Mboten tapi ana dereng- apa pate Bapak ya Nduk diapura. Nggih, Sing penting donga ya Mbak Niken. Doa panjenengan sing disuwun. Nggih. Simbah ya Bapak ya ndongake panjenengan. Panjenengan ya saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. Mbah Manah. Nggih. Semanten ugi ndongake Mas Yuda ya ngono saya kondang, saya laris. Amin, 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 amin. Lah, Nggih. lah aki. Aku kok aki gitu. Aku. Mbak Niken. Nggih Mas Bayu. Niki ujupe ngunduh mantu. Nggih, manten. Sampeyan ndongake apa ro mantene? Wong ki nek wis isih suci kaya Mbak Niken iki dongane mesti mandi. Nggih, nggih, nggih. Wong kulino ibadah kaya Mas Yuda dongane ya mesti mandi. Mandi. Alhamdulillah, amin. Lah, aku. Mbak Niken ndongake apa kanggo Oke, niki mantene namine sinten Mas Bayu? Krik, jangkrik. Aku tiba aku mesti meneng. Mas Fahrul kali Mbak Feni. Oh, Mas Fahrul karo Mbak Feni, semoga Iya, ini menjadi kan keluarga gawatan yang ngajeng menikah. Nggih, sudah tadi sudah foto sama saya. ngaten. Iya, Nggih. semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga berbahagia selalu, yang Amin. penting sehat selalu. Amin. Semoga cepat diberi momongan Amin. dan bisa terus sampai akhir hayat nyamot yang memisahkan. Amin, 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 amin. Ya mesti mandine wong piyai kulino prihatin. Nduk Niken. Nggih, dalam Mas Bayu. Kula wis ngantu-antu ketemu kapan melih karo Nduk Niken. Para pamriksa ya wis ngenteni Nduk Niken salindri lho. Nggih. Piye nek wis diinteni ya kudu diati-ati suarane dijaga sing becik gitu Mas Yuda. Saestu nggih wong Mbak Niken niku cara sak menika cara kembang nembe mekar-mekare, cara bintang nembe bersinar-bersinarnya. Jaga swara, jaga serawung. Nggih. Nek panjenengan serawung seniman-seniwati kaya Ibu Waranggana kaca pengrawit wis pas. Nggih. Serawung karo Mas Yuda ya wis pas. Serep
Pun yo pas. seniman yo kiai. Nggih. Sing penting aja srawung iblis. Oh, nggih leres. Angkrik. Sapa kok enek wong jegok iki sapa kok? Kuwi. Piye to kowe iki maksudmu lho piye? Masuk kowe jak omongan niki jak omongan mosok aku ora. Lah terus karepmu piye? Paling ora ya teko opo. Ora ketambung piye ditekoki. Kamu ora kita. Oh, nggih. Nggih, Om Yudo, gimana Mbak Niken. kabarnya? Alhamdulillah kula pinaringan sehat. Alhamdulillah. Walafiat. Panjenengan Semoga- nggih sehat nggih. Amin, aku juga sehat Om Yudo. Nggih, dilancarkan segala urusannya. Pangestune ya Om Yudo. Ah, nggih pangestune. Aku mesti ndak tahu Alhamdulillah, ketemu nggih. sampean nih jane ya aku kangen. Kangen wong Tapi lek jenenge. ketemu ngene iki no dhewe no kaya wis ayem ngono. Alah ya. ibaratnya ki kaya mas karo adik. Aku karo sampean ki ibaratnya kaya mas karo adik. Nek Nggih. kono ana sliramu, nek kene mesti ana aku. Iya kaya Gayung aku karo bersambut Mas Bayu. Mas Bayu. Kaya Mas karo adik. Lah, ing Iya. antarane sampean karo aku ya Mbak Niken ya. Inggih. Ki ibarate kaya renggang gula kumepyur pulut datan genggang sarikmu pinara sasra. Ateges kelet banget ngono. Kelet banget. Nanti. Kelet tonyo tenan Mas Super. Kaplok ora. Wong ngarepe. Seneng. Iki Kudune jenenge seneng mondol. Nek dilus-lus kudune seneng. Arek lho ana wong dilus-lus niki. Dilus-lus iku kudune seneng. Bisa kok. Wong dikaplok dilus-lus. Dadi Wong kaplok namanya ini juga chemistry. Seharusnya kamu itu tahu, seharusnya kamu itu paham. Nggih. Ada sesi di mana aku bertemu dengan Mas Bayu dan aku mengucapkan salam kepada Mas Bayu. Ya. Di mana aku bertemu dengan Om Yudo terus kangen-kangenan ngomong karo Om Yudo. Kabeh iki gentenan. Ora terus sampe ning moro-moro ngene, dia melecehkanku loh. melecehkan Melecehkan. kowe. Lah kuwi lho dianggap apa wong kowe rono tak turno rono Lah kowe malah iki ngalih. apa? Lah kowe iki apa? Kowe iki apa wong kowe iki? Lah aku apa? Lho, piye ta? Piye lho? Lali. Karo awake dhewe lali. Karo awake dhewe lali. Lah iya. Dianggap dianggap sing rene sing ngekon sapa? Heh. Wong aku ya ora ngejak. Panjenengan Ora ngejak. pacare nggih? Ora Pak Cari sing dawuh. Kula pacare. Lah wis sing ngejak sapa? Sisek. Apa itu sisek? Lah aku lho diomongi sisek. Gone pacare wayang lho. Oh iya, aku kosong. Siapa sisek itu? Pak Cari ya dalang mriki. Dalang mriki. Tapi biasanya ngentekno Oh. banjir sih. apa terus? Wablok pisane. Iso Ben salah ya. Nggih, salam yo kagem Pak Sek. Ya, matur nuwun. Anu, yo gandeng iki ujube mantenan. Nggih. Ben ketok gaweane aku tak nyuwun dandang gula Sidoasih. Wo, katan nggih. Dandang gula Sidoasih saiki tak dapuk sing bawa mondol. Lah lho dianggep lho awakmu. Awakmu dianggep. Padahal aku ora dijak lho. Lah iya, ya wis ra apa-apa lah. Aku Ora yo apa-apa. ora apa-apa lah mewakili Pak Sisek. Ayo sing bawa Mas Mondol ku langgame nduk niken. Sing apik. Langgame Setia Tuhu. Ayo saiki Mas Mondol makili Mas Fahrul. Ayo ora baen-baen lho. Kowe dadi Mas Fahrul. Sampean dadi Mas Fahrul, aku dadi Mbak Mbak Feni. Mbak Feni ngono. Nah, masa ngono? Ya. Oh, berarti wingi metu. Lah. Lah Mas Fahrul berarti Ora manten. ngantek ngono. Pacaran. Ya ora nganti ngono kuwi. Iki kan perumpama kita itu bermesra Oh, berperan, sebelum berperan. Mas Farul karo Mbak Feni iki menikah ngono lho. Iki pacaran. Iki pacaran sih, pacaran. Cara Mbak sih. Niken dadi Mbak Feni pantes. Lah Ah. iki cara dadi Mas Fahrul yo Mas Fahrul sing pas loro tipes ngene lah dadi Timbang bayake umpama. Umpama ya. samane diagem Jane denapi. apa? Sirahmu ki renek ukurane to, Mas. Mesti yo Mas, pakai belakang Mas, nek ngono. Lah lho moh gah elek nek Pripun? ngono. Lah, pripun? Sing ngarep sing diganjel ngarep no gen ketok wibawa kok. Nah, Ganjel apa-apa ngono Lah, Ganjel iki ae, ganjel iki ae. Lho, iki ganjel ngene ning mburi ngono. Ya ora wong. Masa enek blangkono kena nggo dangir. Aduh. Ade kaya makureng. Ayo. Ah, ganjel iki ae. Lah. Lah. Ya, ya, Tempat ya, pada diganjel. kuninge. Ah, copot kuwi copot. Nah, ben kita. Cepat. Oh, alah. Ganjeli, Ger, ganjeli, ger. nggih, nggih. Ngono kok ya urip to, ger. Kowe iki ben rupa kaya wong ngono lho ben didandani Mbak Niken iki ben malih. Ben malih wong. Heeh. Maune apa kethek? Nah, Anu terus sesuai. wis. Nah, Lah. kurang anu nganggo tungkak lho, nanu disusul nggih. Nah, rada dingono saiki. Kita tae rambutnya diponi. Nganggo poni. Iya. Itu apa rambut
semi-semi blonde. Blonde lah. Ya laki roh bengi iki Apa? raya nek rendone. Ya, bawa. Kakak sih kakak. Enggak sih. Tintingane. Iki kacamata kuda. Tak ketok lho. Malah kaya selambu makam ayo. Yo, Iki moto ya, Cuk. Wah, Ora moto nesu. enek-enek. Ora nesu. Ya, biar menyatu. Disilak ngene, silak ngene. Oh iya ya, iki modele anu ki. Ah, Tintin, potongan Tintin ben pon ini dunggah. Tintin. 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 Ayo, bawa dana kula situasi. Eh. Mas, modal tining kalian Mbak Niken Salidri. Ayo, Mas. Pamit aku. Lah. Amin ya Allah, amin. Urung-urung kok wis pamit iki lho. Pamintaku kok pamit. Arep marai. Boten, Pak. Koyok pinter-pinter dhewe lho. Boten, Pak. Koyok suarane apik-apik oh. Boten, Pak. Dalang sombong ora omong. Ya lagi iki lho Mas Bayu dikon menengi. Ora apa-apa. Dalang diseneni. Lah rugi lho nek kepi omong gitu. Jenenge tugasnya dalang ki yo ngomong kok. Koyok ora koyok kanca karo sisek kan meneng. Ya, ora Turu. Ayo. Pamit. Bayar marai. Wong wae kita gandrung lho kok. Pamintaku muni kowe lambene ngene ku. Piye lek mau mrene? mosok wingi ngewas lambiku beres. Kaya iwak lohan. Nimas Gak mau aku ini ndak ada chemistry-nya sama sekali. Coba kamu mikir dulu biar contohnya sama kita. Coba. Nimasito hase mustikaning jagat kaya-kaya ning donya ora ana wanita liya kang tak tresnani kejaba mung sliramu tresnaku karo sliramu tenan banget jare lho Enek jare ini. nganggo drama ngono iki, Pak. ora omah aku tresno tenan jare Ngono kuwi. Ayo. Coba. Jare. Kosek lah. Ora apa-apa ya wis jare. omong sih Jare tenan jare. Ayo. Cahayu tenan jare. Aja nemen-nemen ndak ilang. Piye? Lho piye rasane rasane? Piye rasane piye, Dok? Alah, sewepel karo cah kuwi. Alah. Jalukan dek. Lah godolop ae ya. Nimas itu ase. Aku tresno tenan jare. Kaya ro lho nek dikeleki. Tak bumboni. Wis tambah sedep. Mau tak pek dhewe ah. Yo bali arep. Ayo sing tenanan. Ayo coba. Ayo. Pamintaku. Pamintaku Nimas itu ase. Mesra tenan. Atut runtut tansah reruntungan. Iya kek sabar dulu habis ini sampai rumah sakit kok ayo. Oh ngeterne bae suntik to, Mbak. Gandrung ke rumah sakit. Lah nyapa gandenge ngono ndak mau aku. Sing Masa mesra, yo sing gandeng mesra. ngene. Lah piye? Ngono lho, sampeyan nek Yo ketok ngene, rada jijik nek apa? gandeng ngene lho, Mbak. Ayo sayang lho ngene. Oh iya iya bener bener. Sing ngopi ya, Dik. Lho Ayo coba. Lah. Alah. Yayi, Nggih Kangas. ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan. Taman Sari. Makam pahlawan ini mendembokmu iya iso. Taman Sari. Ana ing sakjroning Taman Sari kene siramu tak rum-rum tak senengke atimu ya, Yayi. Alah. Guyune iki lho sing permono sing alus lho iki Wong bambangan kok iso. seneng. Bakal tak mulyake Yayi. Ngono. Aja dawa-dawa. Ngono lho. Ping telu wae. Ping telu. Ketahuan malah elek no. Elek. Ayo. Yayi, sliramu bakal tak
mulyake. Apa panjalukmu bakal tak udaneni? Waton ora njaluk mudune lintang lan rembulan. Apa kowe gelem tak ajak? Lah, ora. Meslek kok. Blesek cangkeme kok. Ayo. Telu wae. Atut. Marai. Boten Pak, boten. Iso meneng ora? Nggih. Tapuk kene kok. Kuwi nyelentre. Tapuk ngene lho, tapuk. Tapuk ngene. Tapuki piye contohno kan kaya malah. Tapuk contohnya Mbak. Tapuk ngene lho. Tapuk. Lah nek ngene iki Ngene. Tapuk ngene. Nek iki jene. Lah. Ini nyentek napa piye Lah. Napa piye Om? Tapuk ngene tapuk. Lah. Napa iki? Pak. Lah, gentek ngono. Pak Racik. Pak Care. Pak Care. Mengke tambahi lho, raiku ajur. Ora ajur ya wis ajur dhewe kok. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Wis ora usum Covid lho ya. Iya. Wis ora usum corona, ora usum Covid. Tidak Nyapa social lho kowe iki kok distancing. cek gawe masker iki nyapa? Mbok dicopot to maskermu kuwi. Sop Iya. iku masker sop. Lah putih-putih ora masker. Iki untu, Cuk. Arep ngarani prongos kok enggak. Ya ora kowe. Kuwi jane ora merongos. Lah napa, Mas? Ning raine kemunduran. Ayo. Lho nen arepe Pak. Disiki ra. Mesti dek iki mesti. No kalepel ra iki. Yo. Ing sarina. Ing sarina sawo ngene. Pales yo Ora usah dip ngrungokne gurem ceceker. Fals ra apa-apa penting tresnaku marang sliramu ora kena digambarake. Umpama dibelah dadamu, Upama dibelah dadaku isine ming jenengmu Niken Salindri. Oke, sesuk tak gone rumah sakit. Tak bedah dadane. Oke, siap. Etok. Yo. Datan kinggang sarambute. Kok iso sak rambute? datan kingkang sarambut. Hup, ngono lho ya. Datan kinggang sarambut. Hup. Aduh, Hupe ora sah. lha. Datan kinggang sarambut. Wis. Wes, no. Datan kinggang sarambut. Wis. Ora wes datan kingkang sarambut. Cep, ngono. Datan kinggang sarambut. Lah, Aman. nek ra dionoke bablas. Mesti muni. Heeh. Apal aku karo trondol e. Cep. Alah. Kok isih? Lanang ra iso. Yo, eno. Sawi ra dinggo. Lamun adoh caketing ati. Dilarang kancing lho ya. Dilarang. Iya, cedak. Yen Cedak tansah mulat. Wah, Ini gregel termasuk- itu lho, kan? Gregel saya. Gregel. tapi aku tidak terima. Kok sakit, Pak? Soalnya DE lo lek nyanyi lo Om Yudo. Nggih. DE lek nyanyi lek orang madep aku. Madepe ning Madep niken. iki. Heeh. Kamu madep sini ndak boleh. Iku iso nangis. Iki lho nyapa kok malah Lah iya. nangis lho. Oh ditanggap larang-larang karo pacare kowe. Yo, tutuke. Ayo. Duh, asem. Aku wis krasa jeneng. Kok njaluk milih
Wis ganti liyane kok panggandel. Tutuk nek iki ginaran gone kan. Ya, ngancing to. Dadi sampean sing gandrung gede lah, Mbak. Iki lho digandrung lho. Digandrung lho iki kok. Welek ya wajahe lek ngancing. Ora ngancing wis elek. Mas Sprene lho, wong-wong ben. Ganteng kaya ngene ya. Apa tutuk iki, Mas? Sida. Sida asih. Sita asih Tuhu kok turu lho. Nek tuhu nek wong ora ya turu. Oh iya. Ayo, Mas Rodo lagi. Ayo bagianmu. Mumpung wis ora anu. Ndang. Ayo. Pindho. Pindho Mimi. Ayo. Pindho mimi hamimi oh. Alah. Pindho Mimi Hamin Tuna. Mimi mintuno ya cik butuh mimi. Ya. Indo mimilan mintuno. Lanjut dong nih kan, terus ke. Ayo bareng. Oh, yo Mas Modal. Aku dikai kesempatan iki lho, Pak. Ya. Nimas hana tepi wajib. Wah, alah. Kok nganggo mbok barang iki lho. Yang aku mbok iki apa? Aku iki kulino ngaji. Lah wajib kok wajib. Lah ngopo kulino ngaji? Padha karo Ngopo kulino ngaji? Apa hubungane ngaji karo ngaji. Oh, Ngaji. ngaji. Padha karo bak mati di akhir ayat. Bak mati di akhir ayat Jenenge kol-kolah kubro. Weh. nek wajib. Wajib. Oh. Pak Cari. Cari yo ora kol-kolah. Ora kol-kolah. Ayo. Sido asih bebrayan. Yo, langgame setia tuhu. Yo, cahayu nduk niken. Monggo diaturke. Monggo, ayo. Aku kang setya satu win nganti saiki
Mugianto berkae widi Tembang kangen. Bawa tak iki. Sing joget khusus Mas Yudo. Ayo. Yo, tutupin lagi. Jenglengane Mas Yudo marem lho. Kanthi nyaplok utulan iki. Marem. Yo, lagi ro bengi iki sinden nyonyor cangkeme. Piye nonyo mbok aku ae nyapa wong musuh wong wedok kok tonyo. Oh, itu mak. Ora apa-apa ora lara nduk. Oh, lara apa? Jenglengane. Ayo ngukle-ukle. Ora apa-apa, sesuk tak ganti untuk jaga. Ya aji. Pelekne Malah kowe iki iki. yo. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Saking semangate Mas Oh, Bayu. diaturi kok ya. Oh, jenenge wong jengleng semangat ya ngono kuwi. Nggih. Ah, nggih semangat apa? Cah-cahe pancen men sak senti lho ora aku. Lah kok iso men sak senti? Lah wong wayah jenglang ngene iki malah ora di jenglengne lho. Pas aku mena lho Pas nyatane. kowe ya menak. Wayah wengi. Rumah jan. Enak ngono lho kok. Lah ya jane kan ngono menak Aku to. jajal ndang. Ayo. Waya wengi udan krimis rawe suwe banyu kapto mati nasi ngono kunangis Kecepetan kowe. Cepetan. Kecepetan rada ngenteni. Rada ngenteni? Iya. Oh, ya wis. Ayo coba. Wayah wengi. wengi udan krimis rawe suwe banyu kapto mati nasi ngono kunangis Alah telat. Kok angel. Ngono e kaya sampe telat lho goblok. Surasa gelo. Rasa gelo. Ono ijole. Tak tambani. Ono ijole. Niki enten awala Mas Yudo. Nggih. Nyuwun pepeling kali sambel kemangi. Katur dateng keluarga Bapak Carik saking Biro Perjalanan Wisata Severian Tour Ngawi. Oke, siap. Yo, pepeling, aku tak nyuwun tulung karo
anu sik Mbak Dita karo Mbak Suci ya berdua ini. Monggo yo mentaram. Yo. Alhamdulillah. Niki wonten sing ngersake pepeling, kula nyuwun dipun bawani langkung rumiyin. Nggih. Monggo, saiki urut engko bawane saka Mbak Suci, terus Nduk Niken, Mbak Dita, engko bawane Nduk Niken ben dikandhani. Mas Yuda. Siap. Urute, terus Mas Mondol. Urute iki lho ngendi? Urute kene lho. Kono lho kok sore. Kok cedak suci ae lho modele. Kono, jo cedak Kacau aku. selawene ra suci emoh aku. Suci apa Mas artine? Susune sak panti. Suci ki atine resik. Ngawur. Modele ya Waton jebles. Marai kene ngumpan ae lho. Akhire Ya wis, ora sanggupan, wis meneng kabeh. menang. Cep, wis cep. boyo diumpani to. Ya ora itu nesi. Ya wis bener nasi. Yo Mbak Suci. Maka diwiti wasitati. Maka ya Mbak. Wasitati saking prawi nasis ngana wong urip ning donya bebasan mung mampir ngombe. Oh, Mbak Suci lulusnya iki itu hadiah 100. Wah, makasih. Oleh bebungah. Ayo Mbak Wah. Niken, Mbak Niken ayo. Salat kang limang waktu kudu tansah dipun lampahi. Oh, Nduk Niken jos niki nduk enten bebungah 100.000 kagem panjenengan. Makasih, Mas Bayu. Lanjut Mbak Dita. Iku jaga agama bakar tikang luhur. Lulus Mbak Dita kagem panjenengan ya iki ya. Wah, lulus. Ya Cak Yuda. Entuk. Ngedohken tumindak mungkar ya. Kedohken tumindak mungkar yakti urip manggya tentrem lahir batin bejo donya akhirat. Lulus Cak Yuda menika wonten 100.000 kagem panjenengan. Suwun Mas Bayu. Suwun. Bawane wis entek. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Mas. Iki Lah kula. lah wis entek iki bawane. Wis entek kok. Mosok ora dibagi blas. Pengen itu bagian. Pengen. Ya layangnya diwaca. Layang. Mayan. Ini lho, Wis tak sabar. gawean lho, tak gawean mayan. Ndak. Ayo. Do meteng. Ayo. Do meteng. Matang. Do mateng. Ayo. Pak Dalang ingkang nguyoi wati. Ngayahi kok nguyuhi. Ayo. Nganaki. Terus kan nganaki barang. Apa Bang Mekar yo nganaki. Nyuwun Bu kok. Oh, urip tekan. Oh,
aja. Wes. Modele angger gak dikai Mas Bayu terus Kok iso nodong bojo kuwi lho. Ngene iki, wong besok sing bakal mlebu swarga ini iki loman, ora kaya kowe mlebu neraka. Tak dolan mlebu swarga. Ayo saiki diwiwiti. Tambah ya. Lah. Kancane abang biru. Ora apa-apa iku tekan omah ke ana karbit. Iku suwe-suwe ya, Bang. Yo diaturke pepeling monggo buka celuk Mbak Suci. Monggo. Langgame sik. Monggo ayo. Neng durute iki jane kok. Niku ana lho. Kene lho kowe iki. Kono lho, Mas. Ora ngewehi ngatur ae. Ya Allah, ngene wong apa ta ya? Wong-wongan sawah. Ya lho. Yen wahan sini tansah dielingke wis wasine padha nindakake sampun dipun aturaken pepeling. Nggih. Niki katana wala sing kula tampi Mas Yudha. Nggih, Mas. Nggih. Niki wonten sing ngersake langgam angenteni. Nggih. Wonten wajibipun Rp100.000 saking Mbak Yuda Kas FC Taiwan. Oh nggih, matur nuwun. Nduk niki wis saged angenteni? Angenteni. Nggih, oke. Ya, ning kula nyuwun dibawani sik. Nggih. Bawanipun menapa mangsa borong nduk niken. Nggih. Bakune tibane langgam angenteni niki wonten bebingah 100.000 nduk ditampi saking Mbak Yuda. Nggih, ditampi. Nggih. Sembah nuwun Mbak Yuda. Modal masa gak?
Kono sing ping loro. Lah ora iki ya ora nek mondole iki lho Ora nek enek. mondole. Ora nek mondole. Dijenengi dhewe. Diagem to blangkone diagem. Kaya dienggo. Wah, sopan. Nah, ben kita nek kaya wong. Lah iya. Mau Monggo. jaran. Nggih. Bawane Pangkur Rinoso nggih, Mas. Nggih, siap monggo. Pangkur Rinoso. Boleh, Oke. monggo. Pangkur Rinoso. Tenano. Ayo. Monggo. Rinoso. Saya rasa Yuk niken. Ya? Bareng aku krungu bawamu ndas kok panas. Napa? Oh, anu. Trenyo. Kegawa ndudut rasa gitu Mas nggih. Ah, iya, no. Suwantene Mbak Niken ya ngono Nggih. kuwi. Sing ngomong sapa? Lah kok iso Apa? nganti nangis? Iki blangon kowe nek fresh care. Jangkrik, aku mau nyelek kok yo nang Iya. kono. Mambu fresker lho. Lah nyapet to. Aku jare mikir nek dek iki nakal. Tapi kok nyapa kok tak deleh kono goblok. Kejare sirahmu masuk angin. Masa masakane ndase tok. Mas, timbali Bu Silpi. Timbal Ibu Silvi kalau. Lho, ditak kira kan wong nampa. Dijirut. Arek kan wong nampa kok dideki kabele. Matur nuwun. Apa-apa. Nuwun, Bu. Bu Silvi, Silvi sapa? Kemalasari. Ora kok. Suwarga. Iya. Sebenarnya Silvi Sabita. Kalah. Ayo, lanjut. Mas Bayu, neraka. Men sakarepmu. Saya panas. Ya ora apa-apa, dimpet tahan. Mas, copot ya. Ya macapot mesake aku. Cepat. Ya. Cepat berapa? Cepat. Dianu sik, dilapi. Dilapi ngono lho. Dilapi, dicopot, dilapi. Lapi dicopot. Lah. Nah, wis. Lho kok dicopot blangkone? Lah, dicopot apane? Dicopot. Sak ndase. Lah terus diganti das apa? Das truk. Ayo copot sik. Maka Nah, ben ilang. Mas, Nyapa? malah roto. maka Nduk. Sumandeng si Nyapa to kok ganggu ae. Sesuk aja melok cah kuwi. Nyapa? Nakal. Jare kon nulungi ben dilapi bae malah ditambahi. ojo ganggu. Yuk kan lanjut. Oke kan. Sing ganggu sapa panas tenan. Nembang karo meremene ditinggal ngalih kancane ra roh. ngantuk aku yen bos rina hingga
Mboten apa. Nyapa? Jadi ndas kepan siri kon selulup. Oh iya, gitu Ah, sekali ya. Bener saya cocok leres Pak. Nggih, Wis bener apa-apa. solusi sing apik. Solusi kuwi. Solusi apa solusi kon selulup? Mas, sampean ora iso renang lho. Ora iso. Ini, nek pengen renang gen ora kelelep. Nggih, pripun? Sampean nyemplung sik, ya toh. Nggih. Engko ben ambles sik, engko 2 jam engko ngambang dhewe. Nah, Karo bledos ya wisan. 2 jam. 2 jam. Lha iku sing nomor tim SAR. Nek lak kondang. Arang-arang lho nek mau digoleki nek ora apean. Konsol dagelan digolek tim SAR. Yo, langga mangenteni, monggo Nduk. Aku ngenteni takamu kaya ngenteni amadani janji matanasa semen caraning kabeh daga suma paputanku citra janji Yo. Men cak karepe. Ayo. Keledang pedang kae Arep jarane. Nggih.
Ngapa kok ngilo? Ngapa? Gak medeni blas. Ora medeni piye to? Masa kono babi, ini celeng, kucing. Kok kucing ta? Kok kucing? Beh, jane sampean matane pikep kok gitu. Mripat tak pikep. Iki untuk kucing. Ya apa? Iki harimau ya, Mas. Harimau. Mau cilik. Tuh harimau. Cilik. Ini harimau. Kok ora mau blas? Mas yo cilike kuwi macan. Ini cetah ini. Macan cilik ra medeni blas. Woi. Loh, sampean seharusnya yang bisa mengimbangkan. Sing luwih cilik nah gak. Ya ora enek wong kuwi kok ya. Nggih, terima kasih matur nuwun wis diaturke. Memane, nggih. Yo, nduk ayo iki ana nawala sing tak tampa. Slendro, yo, sarampane sik, Cok. Bawa, yo, sarapan, yo. La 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 la.
Ngapa ta? Nyapa Kok to? nyapa lho kok. Iki aku maca nawar kok telek iki lho. Enek wong salah kok maksudane telek iki lho. Lah salahku apa, dosaku apa? Ayu dikendangi karo Nanda. Yuda joget dikendangi karo Nanda. Bareng aku agak ngene, kok dhek mangkat turu. Wong jenenge ora ngenyek. Alah yo wis genah yo wis tanjak barang lo kok. Oh, pengen joget. Kudune nandae nek ngerti mondol ngene iki langsung muni. Joget le tak kendangi. Wayahe kan ngono ya, Ndel. Cok kudune ngono, joget oleh tak kendangi ngono. Ngono lho. Dadi dodo nyoh dodo ngono. Ndi ben ketone cah gosong kowe. Oh, pengen dikendangi. Yo pengen. Ayo, yo nan kendangano. Jangan ada. Yo. Wes enak. Gosek tak sabar. Mas, apa? sing luwih alon. Maksudnya iromone. Iromane iki lho. Ngapa ta? Sing kaya biasane lho. Modele iki kaya ngendangi wong mengi. Kaya alun-alun. Monggo Rasa gelo. Niki wonten ing ngersake podang kuning saking Pak Mugini. Ayo. Oke, Monggo. oke. Ayo buka celuk, ndak ayo. Monggo Podang langsung. kuning. Podang kuning. Monggo ayo. Monggo. Yo, Dek. Esuk awane ngomah Manis